Tapi Sherlock jane iki Sherlock yang Sherlock iki lakak ngene. Gua HP ini lagi. Kaya nih. Baru di update nunggal. Pas cendel marah. Lagi lo perambanan gue. Pas ngirap kan. Masih di balon. Ang ini ngetan man? Ora apa-apa lek ngetan. Malah ngger ngetan lu. Yo endang lan. Yo ngono ae iki. Mangka wong rubut. Wong rubut. Apa bungi lho kucing ora iki. Abi ra mule ya. Ora mule. Apa ra mule? Kuncung. Ya Allah. Mulai Pak Gopet kok kene balik isa jalan. Mule. Bengi. Oh iya gitu itu ya. Iya mule. Iki. Teko ora? Kawate dino. Kae, etan ya. Ora ngono aku. Opo ne? Kawate. Iya, apa dilong iso iki. Duh, tangki sik keder lho. Apa kita dekek ning ngene nah ya, Piye? Adem. Ditekel enggak ya? Enggak boleh enggak ati ning kene ya. Wis kok ono berarti. Lho balon yang ngene iki katak sore riyak bengi sithik ngopi penak to balon iki aku wis mandi aja wis ndek kok mandi iki entengnya beban wis aku enteng. Iki piro 20 ya? 20an iki. Iyo ngira kok enek 20. Dipoto. Bajun ke rame lu. Oh, ala storymu mau toh? Iya. Ini nanti start lekono. Tapi rata-rata cah balen deh. Rata-rata? Iya, mas aku. Tapi yang udah balen-balen gak rasak baik ini. Cah bui. Ini kini kadung usum biaya antar apa yang terlaku ini sementah mentah iya aku lak rantang ini selak ngani kadung ini pas lepas. Tapi iki kuat tak koyo iki. Wong wis duwe. Ayo lho. Ngerek iki. Sering.
kuat ya. Ini tinggal melayu mana wes keng. Tidak dapat tiada nak. Gur. Soalnya kan ditahan tu keng. Dulu. Apre ora usah. Wis pandu wetek iki. Sampun bos. Yo. Kretek-kretek. Yo. Ayo lo. Ayo lo. Ngetan. Kaleng tak lho, yo iki. Pareng lho. Rena wi. Nanti kok. Nanti ki. Halo. Ini tuh Rena. Ora geng. Ora ya. Halo. Pas induk ndas tak ni. Semangat. Mati moso. Engko diprank kaya lor sik iki. Ngeprank apa ora kae? Dek iki ngeprank lho. Tak burung.